Nuwun sewu, Yayi. Gugup goragapan Kang Raka Mandura. Dupi nampi sedan kintaka saking negari Ngastina ingkang dipun tapasmani Yayi Duryudana. Surasaning tulis lamun tupun Kakang Baladewa kinendaya Dewa Prabu wonten negari Ngastina. Yayi. Sawi kula aturi babar kula aturi medhar dhateng Raka Mandura. Menapa gatine karsa Kang Raka namung ngangklungaken jangga nilingaken karma. Iya. Koko Prabu Mandura jimat pepundhen kula. Lugunipun Kang Rayi Duryudana ngrawuhaken Paduka menika kula namung badhe nyuwun dawuh saking Paduka. Dawuh ingkang pundi, Yayi? Koko Prabu manut pamanggihipun Koko Prabu Baladewa. Estunipun benjang prang Bratayuda jaya binangun menika kelampahan menapa boten? Lolonging driya mangu mangungkung kanduhan remang lurena tanpa kahane ya jagat Batra pangestu Guru jagat. Yayi lamun to Yayi Duryudana dangu benjang perang Bratayuda menika estu kelampan menapa mboten? Nuwun sewu, Yayi. Manut pamawesipun Kang Raka Mandura, Bratayuda menika badhe kelampahan. Dasaripun menapa Paduka Prabu Baladewa paring dawuh kados mekaten. Sedaya kala wau sampun jinangka dening jagat. Awit manut jangka jangkaning jagat perang ageng menika ingkang dumadi wonten 9 perangan. Perang gedhe menika wonten 9 perangan. Menapa kemawon Gusti Prabu? Setunggal perang Antarayana menika perange sedulur tunggal Yayah Rena nenggih perange Bremana mengsah Bremani menika duk jaman kadewatan tur sampun kelampahan. Jangkaning jagat perang ageng ingkang kaping kalih sinebut perang Bratayuda Ginupit. Bratayuda Ginupit menika perangipun sinten mengsah sinten? Menika perangipun negari Lokapala mengsah negari Ngalengkadiraja. Perangi Prabu Danapati mengsah Prabu Rahwanaraja menika nggih sampun kelampahan. Jangkaning jagat ingkang kaping 3 sinebut perang Palwanggangkara. Menika perangi Wanara mengsah Raseksa nenggih perangi wadyabalanipun Prabu Ramawijaya mengsah Raseksa wadyabalanipun Rahwanaraja. Menika nggih sampun kelampahan. Salajengipun jangkaning jagat perang gedhe kang sinebut perang Pamuksa. Menika perangi Ngastina mengsah Pringgondani nalika duk rumuhun ingkang Astanata ing Ngastina nenggih Sinun Prabu Pandhu Dewanata mengsah Prabu Trembuka menika sampun kelampahan. Jangka salajengipun sinebut perang Guntarayana. Nuwun sewu nggih. Nadyan pun bapa ing sekala menika sampun sawetawis dados Brahmana ning nun duka ingkang kathah pancen kula menika mboten nate medhar mboten nate babar kawruh jangkaning jagat perang ngoten niku mboten nate. Mekaten Bapak Turun. Nggih. Perang Guntarayana menika perang napa? Napa perangi Gun mungsuh Yana napa perangi Catur mungsuh Yana? Bapak Turun. Wonten Jawa. Guntarayana menika perangi adi kula Harjuna mengsah Niwata Kawaca. Oh, langing ngoten. Nggih nggih nggih. Kula catetane. Merga kula nembe pisanji menika mirengaken nggih. Salajengipun monggo nggih. Jangkaning jagat perang salajengipun menika menapa? Ingkang aran perang Gojali Suta. Menika perangi anak mungsuh bapak.
nenggih perangi Nalendra Traju Tresna Prabu Bama Rakasura mengsah adi kula Ndarawati Yai Sri Bathara Kresna menika sampun jinaka nanging dereng kelampahan. Jangkaning jagat salajengipun sinebut perang Bratayuda Jaya Binangun menika perangi darah Kuru nenggih perangi Kurawa mengsah Pandhawa menika sampun jinaka dening jagat sampun Yai dados Bratayuda Jaya Binangun menika sampun jinaka manut pamaosipun Koko Prabu Mandura tertamtu badhe kelampahan Yai. Kula menika jejere wong Jawa urip teng tanah Jawa. Kula pitados percaya sabdaning para leluhur, jangkane para sepuh, jangkane para luhur-luhur tuk rumuhun. Tertamtu perang Bratayuda menika badhe kelampahan. Ngoten. Awit menapa? Kanthi perang Bratayuda menika minangka dados tugu tengara wawaning jagat sirnane watak angkara murka jumedhule satra ingkang hambeg berbudi bawalaksana nggih kanthi perang Bratayuda Jaya Binangun menika minangka gih tinagih lan lutang piutang luwari wong ujar lan kaul menika mboten perang ampyak awur-awur nanging menika perang suci mangrungokke Kakang Durna Bratayuda niku perang suci. Suci Jatiraga? Wus. Lha kok mboten nate ngerti saniki. Suci niku tegese resik. Wah, tak kira nek susune Cak Panci. Menika perang resik. Mboten perang ampyak awur-awur. Wah, nggih. Kula ngucap ngoten niku nek sing bonang pikirane tekan ngendi-ngendi. Dados menika tertamtu badhe kelampahan. Lampun to Bratayuda badhe kelampahan. Kula nyuwun dawuh saking Patungku Prabu Mandura. Benjang perang Bratayuda perange Kurawa mengsah Pandhawa sing unggul ing yuda sinten, sing menang menika sinten. Yai, ndangu bab sapa sing menang, sapa sing kalah. Nyun duka ingkang kathah. Wonten tetembungan sapa wong sing tumindak netepi dharma injih menika badhe manggih karahayon dadi cetha wani totoan pinten mawon benjing jroning perang Bratayuda Jaya Binangun sing menang sing bener sing kalah sing luput sing bener sinten sing luput sinten lah yen dangu sing bener sinten sing luput sinten menika kula mboten saged matur. Awit Baladewa menika mboten saged kok ngarani kae luput, kae kleru, kae becik, kae bener mboten saged. Mestinipun Yayi Duryudana piyambak ingkang saged nggagapi aku kudu piye, aku kurang piye. Ngoten. Koko Prabu. Wonten dawuh. Lajeng benjing Koko Prabu Baladewa menika jroning perang Bratayuda badhe sabiyantu kengrayi Duryudana menapa adhi kula para Pandhawa benjing jroning perang Bratayuda Jaya Binangun sineksen jagat saisine Baladewa mboten badhe mbelani para Pandhawa menika ingkang kula anti-anti ning kula nggih mboten mbelani Kurawa lho pripun lah kok mboten belani mriku mboten belani mriki kula nate belani salah siji niku kula malah kewirangan dhewe mula kula niku jejere wong tuwa kudu manggon ana ing tengah kudu iso tumindak adil ora kena mbancindhe mban siladan kula nate kok belani salah siji tak tutup-tutupi ngoten malah remuk dhewe kula mila kula kudu tumindak sing jejeg tumindak adil manggon ana tengah merga Baladewa menika jejere wong tuwa niku saka tembung kudu iso mbuntu hawa awit tuwa niku gampang metune nyawa mboten sabiyantu dhateng sinten-sinten mboten jroning Bratayuda awit monggo sami dipun penggalih sareng-sareng Kurawa ya kadang Pandhawa ya kadang lamun nitik para Pandhawa menika putranipun Bibi Kunti Talibrata mestinipun Baladewa badhe bebela dhateng adi-adi kula para Pandhawa nanging menawi nitik Yayi Duryudana kaliyan Baladewa menika sami-sami putra mantu Mandaraka sami-sami putra
mantunipun Kanjeng Rama Prabu Salyapati mesinipun kula bebila dhateng Yai Duryudana. Bila sae menika nyuwun duka ingkang kathah jroning perang Bratayuda Jawa binangun kula mboten badhe sabiyantu pundi-pundi. Sring Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandikandira winaring semu ya jagat dewa Bathara Pangestu Nggara jagat. Inggih Ka Prabu, kula saged nampi dawuh Paduka boten badhe bebela dhateng Kurawa napa dene Pandhu. Saupami perang Bratayuda dereng kawiwitan, menapa Paduka Ka Prabu Baladewa sagah sabiyantu dhateng Kang Rayi Duryudana. Lah kejawi yen Bratayuda menika dereng kawiwitan. Yen Bratayuda dereng kawiwitan, Kang Raka Mandura sagah sabiyantu lair terusing batin dhateng Yai Prabu Duryudana. Menika saestu. Inggih, saestu Yai. Mumpung Bratayuda dereng kawiwitan, Kaka Prabu, kula nampi wangusiting dewa lamun ta Duryudana sembada inggul ing yuda jroning perang Bratayuda, Kurawa manggih ayu kalih sing rubeda. Lamun ta kula sembada gaduh ngrengkuh boyong wahyu kamulyan sejati. Bila saiki menika kula nyundhawuh saking Paduka Ka Prabu, kados pundi caranipun supados Duryudana sembada boyong wahyu kamulyan sejati. Yayi, makaping-kaping pun Kakang Mandura menika sampun paring dawuh wahyu menika hambeke resik, hambeke suci. Yen bakal pengin kasinungan wujuding wahyu kudu cecawis wadah sing suci, cecawis wadah sing resik. Kula suwun wiwit dinten sakmangke Yai Prabu Duryudana nyaketaken rasa mring Gusti Kang Maha Nasa, mring Gusti Kang Maha Welas Maha Asih. Ampun kendhat yen nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Murbeng Jagat. Amprih sedaya gegayuhanipun Yai Prabu Duryudana menika kelampahan gayuh wahyu kamulyan sejati menika. Tidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kaprabam dening Sang Nalendratama mangu-mangun kaonengan lir wusing duka cipta berbudi mandana raras. Dereng bangung nyembal pangandika Nalendra Ngastina ndalah Nalendra Mandura nginango dereng abang ngeca dereng ambles bantala kasaru gegering jawi nenggih swaning brahmana saing mertapan ngamu-amu langit yang karya kagiat kang samya mulat geger madyaning pasewakan mangkono mbyeng wadya he kanca piyapyana daya minggir dalan kula ingkang sowan sinuwun
Andra ingkang puspitorum kasliring samirana mri Amit Basang Kalimantambe duh sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan ing setinggil negari Ngastina sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandhap paduka sinuwun Prabu Duryudana. Ya jagat Dewa Bathara Pangastunggara jagat ana Brahmana kang munggah pendhapa Ngastina ngaturke sungkem pangabekti penemban panjenenganmu kuwi Brahmana saka pertapan ngendi sapa peparapmu ana wigati apa dene sowan ana negara Ngastina. Nggih. Waleh-waleh menapa kula menika tebih saking pertapan ngawu-awu langit. Sudyamastani kula pun begawan Kilapa Warna. Sungkem kula mugi kunjuk sinuwun. Ya. Penemban Kilapa Warna ya wis tatampa nggonmu ngaturke bekti raliwati bos padha-padha penakno nggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca malih. Wonten mriki sampun rumangsa marem ayem. Ana wigati apa? Nggih. Kula tak matur. Wonten kopinipun menapa mboten? Wah, tamu cerigis. Wong merdaya kok takon sing werna-werna. Jenenge daya iki disuguhi iki ya. Syukur ora ya ora apa-apa kok malah aba kopi. Wah. Dewate wonten dawuh. Kanca sampeyan iki? Mboten. Kula ki nek kanca sampeyan. Lah kula malah kira niki sing teko niki rombongan sampeyan. Wong ketitik padha ijone. Wah nggih nggih Dewate nggih. Daya kok aba kopi dikira warung apa piye? Wah. Padakne. Kepareng matur sinuwun. Anggen kula sowan wonten ngarsa paduka menika kula badhe barang pamer wonten ngarsa paduka. Apa bakal pamer bondo donya? Babar pisan mboten. Yen kula pamer bondo donya wonten mriki ibarate kaya dene nguyahi segara. Ngoten. Kula menika namung badhe pamer bilih kula begawan Kilapa Warna menika Brahmana ingkang sekti mandraguna tinatah mendat jinara menter. Kula menika Brahmana ingkang linuwih pendhita sing ngerti sadurunge winarah wasis waskiteng ngesti. Kesdik paningal kula. Apa kena tak ugemi sing dadi aturmu? Saged Iso dibuktekke. saged Yen pancen iso dibuktekke morage batangen. Yen pancen kowe Brahmana kang kesdik paningalmu. Morage batangen dina iki Ratu Ngastina lagi menggalih apa? wah sak klecapan kula menika pun ngerti. Ratu Ngastina dina niki lagi susah. Sampeyan kaya-kaya nggadahi wujuding napa nggih? Sing gembolaning rasa mboten saged dipun udari. Menika sampun dados gegayuhan paduka ingkang dangu sanget nanging dereng ngelampahan. Sing kok karepke piye? Menapi mboten lepat paduka Sun Prabu Duryudana kalenggan sak mangke menggalih pengin gayuh kanugrahan ingkang sinebut wahyu kamulyan sejati. Leres napa mboten?
Widyatri sang abirang rinangkul kinempit gempit dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana Paman Suni wonten dawuh nggih niki wonten brahmana sing kesthik paningalih isa batang dhateng manah kula wah elok nggih syukur lamun to Ngastina menika wonten brahmana kalih padha ambuhe padha digdayane Leres menapa mboten? Lah kok do gremeng dhewe-dhewe. Iya, leres penemban. Nah, apa? Percaya kalian kula saniki sampeyan. Percaya. Mung perkara nyawang wong susah niku kula iso nyawang kok bengi niki. Anak Prabu Duryudana susah mergo pengen gayuh wahyu kamulyan sejati. Sinden-sinden niku tak sawang susah. Mergo duwe tanggungan bang mekar. Ngaten. Yen kaya mangkono. Cetha kesthik paningalmu diaturi kak. malah babar pisan morake paring dawuh kepiye carane supaya Duryudana sembodo gayuh wahyu iki Gampil Sinun Prabu Duryudana kasembatan gayuh wahyu kamulyan jati niku gampil. Mula wong urip teng alam donya niku kudu nganggo ilmu titen. Ngoten. Wonten tetembungan pintera njara langit ora titen karo kahanan niku hitungane wong bodho. Ngoten. Nadyan to kula niku ora ngerti tulis ning titen karo kahanan. Kula niteni pendak-pendak wahyu tumurun sing nampa mesti Pandhawa. Ngoten. Nggih mboten? Nggih. Nah, pripun carane supaya wahyu dalu menika mandhap wonten negari Ngastina? Carane gampang, sing kulina nampa wahyu kudu dipateni ngoten. Kekuwataning Pandhawa niku wonten pambayuning para Pandhawa nenggih Prabu Puntadewa. Yen Puntadewa iso dipateni tertamtu wahyu kamulyan jati, gampil paduka boyong mapan wonten negari Ngastina. Ora tegel tega mentala ayen aku mateni lawan kadangku Puntadewa. Paduka kula aturi lenggah ingkang sekeca. Yen pancen paduka Sun Prabu Duryudana mboten tegel mejahi Prabu Puntadewa, kula begawan kilapa warna ingkang sagah nugel gulune Puntadewa. Hei, Biangsa elek. Wah, iblis penduduk jarang berkoro. Dodo muntap lergi netap Jojo bang mawingo ngis gumejot padoning ladi Netro kocak ngundar andir Bangsa telek prayuli jinatang. Begawan ki lapo warna Suwan mono ngarsane Yai Prabu Duryudana sekawit nggonmu bakal sabiyantu gayuh wahyu kamulyan sejati. Aku melu seneng, aku melu bombong, melu mokok. Nanging pekasane tembungmu kowe bakal sabiyantu tumurining wahyu negara Ngastina lamun to mateni adikku Puntadewa. Iki aku sing ora sarujuk, aku sing ora madhok. Kowe kudu bali. Kowe kudu bali, aja gawe kisruh, aja gawe giduh mapan ngono negara Ngastina kene. Mangke rumiyin. Paduka menika sinten? Lho, durung manut karo aku. Sepisan jin iki nembe kepanggih kalian paduka. Lek nomripatmu jareng gopomu. Nalindra Mandura Prabu Baladewa Hala Yudhaka Karasana Kusuma Wargita ki ya aku iki. Oh, nggih Baladewa sampeyan. Mun nate mireng kondangi nang lagi ketemu pisan jin iki wonten todan mriki ngoten. Nggih. Sampeyan ratu kondang sing galak. Sapa wae sing diketak Prabu Baladewa mesti mingkup. Nggih to. Nuwun sewu, kula sowan wonten negari Ngastina mboten sowan wonten Mandura lan malihipun sing kula alapati niku Puntadewa dudu Prabu Baladewa. Niki ora ana sambung rapete kalih sampeyan ngoten. Mila sang menika paduka kula aturi lenggah wonten wingking sinambi udud sinambi ngopi ngoten.
Mboten samelu cantuk lawung perkara niki. Ora melek mripatmu yen Ratu Ngamarta kuwi adikku. Kowe bakal mateni Puntadewa padha karo jarak perkara karo Baladewa. Kilapowarna. Glegermu kuwi wujuding Brahmana, wujuding pendhita, mongko kudune Brahmana pendhita kuwi gawe tentrem aja nganti gawe tintrim. Lah tekamu negara Ngastina bakal mateni Yayi Puntadewa. Cetha kowe iki dudu pendhita ning kowe kuwi jagal menungso. Ayo bali. Bali. Upama aku ora gelem bali Jarak perkara karo Baladewa dublak tungkak modar dasmu kowe. Oh Prabu, oh Prabu.